Ngapain sih? Ini apa berarti? Ada minggu sih. Apa sih? Langka. Ya minggu apa? Ini Sabtu kita kan dari Bismillahirrahmanirrahim. Dzakara as-Suyuti anna syawab sadaqati khamsatu anwa'in. Dzakara nutur sapa Suyuti Imam Suyuti anna syawab sadaqati nasoihul ibadi ingkang suka sing diwaca nasoihul ibadi lingko ngene kali nasihat ini Zakaro Wisnu Tirosapa Suyuti Imam Suyuti anna sawaba sodakoti satu negara sodako iku kom satu anwa'in lima itu dah masih siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza aradta Ayyuhal ahlan nari benar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza arada nalikan ngarapaken sapa Allah Gusti Allah ayyuhal ing tangan jingaken sapa Allah ahlan nari ahli neraka finnar neraka. Nalika Gusti Allah ngarapaken ngajingaken ahli neraka Ba'atha maka ngutus sapa Gusti Allah ilahi maring ahli nar malakan ing malaikat Zabaniyah rupane malaikat Zabaniyah. Ora dikasabi urujam inna nar saneraka iku tahta ardi nasabi sasore piro bumi asap kami wahya uti annar al-ana saiki kumojudatun mojud an orang tiga sopan Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna fi jahannam saat iku ing dalam neraka jahannam sab'ina apa pitungkul apa ni al-bawadin wujurang sepitu wujurang fi kulli wadin iku ing dalam sahabat-sahabat jurang sab'una uti pitungkul apa ni al-pasibin al-pasibin sewu dalan fi kulli syibin iku ing dalam sahabat-sahabat dalan sab'una uti pitungkul apa ni al-padarin rumah fi kulli darin iku sabah rumah sabun al-baitin atau saya perubahan fi kulli darin iku dalam sabah rumah sabuna uti fi al-baitin sabun fi kulli baitin dalam sabah rumah sabun uti fi al-baitin sewu sumur fi kulli baitin iku dalam sabah sumur sabuna uti fi al-baitin sewu ulang gede.
utawi sewu ulah gede fi siti kuli thubana ing dalam sabar-sabar fi kuli siti kuli thubana ing dalam sabar-sabar sorte sabar-sabar ing dalam sorte sabar-sabar ulah sampuna dibinakan apa-apa sewu para jengking layan taika orang mari-mari sopan kamu kafir abil munafik hatta yuqa sehingga tiba akan dicembung akan sampai hari sopan kafir munafik dari kain pun kafir tulis oleh dari wa ma'ulan iku sardan malaikat ma'al malakute malaikat asyadu wati 10 alian pada 10 alian fi awalaiku dalam kawitane si asyawati maktubu ditulis udkhuluha la yamutuna fi abada. Tulisannya udkhuluha manjing asira kabeh ing neraka la yamutuna orang mati kabeh ing neraka abada dalam selawase. Wala tahil orang urip sira kabeh wala tahbun orang metu sira kabeh. Ada yang pertama. Wa fil khatimi dalam alian asal jika kedua maktubun ditulis kudu fil adab la rohatarakum kudu manjingnya sira kabeh kudu manjingnya sira kabeh bil adab dalam siksa la rohata corona enak iku tetep hukum kode sira kabeh wa bisa disana ing dalam kaping 3 maktub ditulis ai asu pada mutusa sira kabeh min rahmat isun pada mutusa sira kabeh min rahmat isun wa fi lam kama papat maktub ditulis udkhuluha manjinga sira kabeh ing neraka udkhuluha manjinga sira kabeh neraka fil hammi ing dalam utak wala dan susah wala hatta susah abad dalam selawase wala qamudati wa mayqam iku atah iku bingung atahayyur bingung alladzi yu'ti kamu tu bingung masih bingung alladzi yu'ti kamu tu bersih masrur ing senang ing bunga wa fil khamis kalin nam indra wa fil khamisilan ing dalam ahli-ahli kaping 5 maktub dan tulis libasukum nar libasukum utawi penganggone sira kabeh anar iku geni asyadid tegese kang banget murub asyadid tauhid kang banget murub wa ta'amukum utai panganan sira kabeh iku asakum wa zakum wa syarabikum utai ing manis sira kabeh hami banyu kang panas ayil mau tegese banyu asyadidul hararati kang banget panas wa mihadukum utai lemeke sira kabeh wa mihadukum utawi lemeke sira kabeh ay pirasukum tegese lemeke sira kabeh naruni ay mau kudatu kang diurubakan wa hawasyikum lan utawi au sira kabeh ay motorkum tegese au sira kabeh naruni wa bisa diselain dalam kaping 6 maktub dan tulis hada jazaaul yaum ba'atul bim maksud hada taikina iku jazaa'ukum balasane sira kabeh al yauma inna bidina bima lan barang fa'atum kang adab sira kabeh min maksiati saking masat isun saking masat isun wa bisa dalam kaping 7 kaping 7 maktub tulis simplement nomor ayat kaping 7 suhti utawi benduki sunir Gusti suhti utawi benduki sunah alaikum ngasra kabeh pindah neraka abad dan selawase wa bisa minum kaping 8 maktub tulis alaikum laknah alaikum ngasra kabeh laknat bima barata amat tu kang nejas sira kabeh minat dulu bisa dosa kabeh iki kang gede-gede walam tatubulan orang tobat sira kabeh wala tadamun orang ketun sira kabeh wa bitta sira dalam kaping sama maktub dan tulis
salisata asyara tema kolakang kaping kedua asyuna dan rohku. Wal maqalatu salisatu wal asyru tema kolakang kaping kedua asyrohku. Anba mukama saat sebagian hikmah. Tolak tu asyaratan fi asyrati mawatin. Jare sebagian al-hikmah tolak tu mulati isun asyrata ing perkara 10 min khusoli saking pekerti fi asyrati mawatina ing dalem 10 pira panggonan ay mawatina tegese panggonan. Isun mulati 10 perkara ternyata ana 10 tempat. Mulati 10 perkara ning 10 tempat apa baik? Bahwa jatuha makan nemu sapa suha di asra. Ayat sholat tegese pekerjaan asra tentang 10 fi asra ukhra kalian. Fi asra dalam 10 ukhra kalian. Ayat fi asra tegese 10 kala asra disalian kang 10 kamar. Ayat tolak 2 tegese mulati asra. Apa baik? Siji at-tolak tu mulati sun arifata ing keluhuran. Tolak tu mulati sun arifata ing keluhuran aerofa atal darajati tegese keluhuran derajat tingkat. Fit takabur mulati keluhuran ing sopo ing takabur. Wa huwa muti takabur apa takabur? Ikruyatu kimat nafsi ningali hargane dewek. Ningali regane dewek sama kan dewek si paling dhuwur iku takabur. Isu mulati keluhuran yang takabur langka tapi bahwa jatuhkan maka nemu sobat ini fit tawadhu di dalam tawadhu. Sama si tawadhu bakal diangkat di Gusti Allah. Sama si takabur bakal diasrah di Gusti Allah. Jadi karena takabur itu sifatnya manusia. Isu mulati keluhuran yang takabur tidak diketemukan. Ternyata keluhuran diketemukan ning sifat tawadhu. Apa tawadhu? Wa huwa uti tawadhu iku kama qala kalaman tiga sobat kudel ayu doa yenta atau ayu doa antap doa yenta DP sira lil haqqi mari kebenaran wa taqodran anif sira lahu bil haqq wa taqodran lima sira bima sira qala kamu tsoma kudim lima ucapane wong nasihate wong. Kedua tolak dan mulati sunnah ibadah khoyata ta'zimi tegese ngagungaken khoyata ta'zimi tegese kato ngagungaken lebar Gusti Allah salat wajah dua makan nemu sudah ibadah fil qori dalam api isu mulati kato ibadah fil qori dalam api segala api kudu sempurna salat bener api qala dikasih wajib adham. Apa warok al-warok utawi warok iku tarku kulli syubhatin ninggal sahabat-sahabat syubhat wa tarkul fudolati lan ninggal leluha wa tolak dilan urati isin arrohata enak-enak lil qalbi mari ati wal badan fil hasi ing dalam toma di dalam serah dalam tamak bila hasil dalam tamak bekas lahai air istihad fitulab awal dalam semangat latihan dunia bila hasil ing dalam tamak bekas lahai dalam kasuhan air istihad tegese menambani fitulab awal ing dalam latihan harta tapi fawajat dua makan nemu sapa sudah ing roham. Ternyata bahwa jatuha maka nemu sohan wahabi dalam zuhud. Ternyata anak kenikmatan di zuhud. Bahwa desa diputar ke dunia ninggal dunia wa dirham lan dirham. Orang anti tauhid tar dunia sop Abdul Wahid bin Zaid bin Abdul bin Zaid. Wa tulabdulan murati sundurul qalbi ing padang hati. Bi salatin nari terus salat awan jahrun lawan ngedem. Luru padang hati lawan sholat dalam waktu awan jalan terang-terangan aib itu nas tegas jelas dalam bisa tapi wajah dulu maka isun ing padang hati wajah dulu maka isun ing pada ada ayat dari kan murah ing penur di sholat lagi di dalam sholat bunyi sirron kon rasa nyaman aib waktu man tegas ngumpet pinan nasi manusia aib waktu betul sekali disimpan kamu ngumpet bina
Nabi akrobuma utawi par barang yang burukang anak sapa robu kemana min abdi saking kaula iku fi jofil laili ingam kamamungi al-akhir dan akhir ni par hamba mari Gusti Allah mari hamba iku fi jofil dan kamamungi al-akhir wanita maka lamun bisa kuat sira iku ai antakuna wanita ta'ata makalan kuat sila anta pernyataan sila kumimma sa'ago ya gerukang dikir sallallahu alaihi wasallam fitilka sa'ati illa sa'ah fakul maka anasila lawan bisa lebak rawahu hadis sobat Tirmidzi wa Nasai Hakim wa ruya lan riwayatkan sobat dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala Nabi rakaatan iku ta'i rakaat ya nama kang lakoni soha ing rakaatan uti rakaat ya kau lakoni soha si nakang lakoni ing rakaat soha ibnu Adam anak putu Adam bijawabin dari ing dalam tahu alam akhir iku khair lebih bagus lagu hati anak Adam dan dunia wa malan barang fiya kata dunia walau lana syukulah orang berat anis dengan Nabi walau lana syukulah bentak orang berat anis dengan umat ing atas umat isun la faratuhu maka yakti majibak isun ing rakaat alaih ing atas umat rawahu dari hadis sahih wa talabtu lan mulati sumurul kiamat cahaya kiamat fil judi indram roman wa sahawat keseloman wa wajatuhu makan isun ing cahaya kiamat fil arsy indram orang suami indram puasa. Ternyata nah cahaya kiamat diketemukan ketika lagi ngolong ketika puasa. Ansar bin Sa'ad radhiyallahu anhu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jannati sawatu iku dalam surga opo baban lawang ini surga ana lawang yukolu kang diucapkan oleh wadi lawang opo royan ana lawang royan di surga lawang ditulis royan kang musab royan dahulu kang manjing ini musab royan sopa so'imu na kang puasa yawmal kiamat dan kiamat sopa yawmal kiamat la yakulu kang orang manjing nusa ing royan sopa hadu sabiki baru mangsane so'imu. Jadi lawang iku royan iku khusus kanggo manjinge wong tukang puasa. Wong puasa kang sejen manjing. Wong puasa ora manjing lawang royan. Si bisa manjing lawang royan surga wong sing puasa. Maka pan royan kan manjing royan yang puasa. Yuko diucapkan aina so'imun di upang puasa. Fayaqulu maka tangi sapa so'imun la yadkhulu wa manjing nusabi lawang sabahan musabiti wa rukang dia so'imun. Fa idza dakhul maka nalika manjing sapa so'imun. Fa idza dakhulu maka nalika manjing sapa ukhti maka den tutup sapa lawang. Wala yadkhul maka ora manjing nusaimbang sapa hadis musabiti. Usmani ya sayidina manjing. Ibu pintu arroy kalau kita puasnya langsung terus orang harus hadis soal Syekhani Bukhari Muslim wan Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala adika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin orang anak utawi kaula yasumu kang puasa sapa abdin fi sabilillah dalam dan Allah illa ba'ada kecuali ngadohakan sapa Allah Gusti Allah bidzalika lawan qarsau wajahu ing wajah wong anin nasin raka sab'ina ing pitungpuluh apane khorifan tahun khorifan tahun 70 tahun dijauhkan jarak tempuh 70 tahun dijauhkan dari api neraka kanggo sing puasa karena wong puasa bulan puasa iku awale rahmah tengah maghfirah akhir idkul minan nah sing puasa tanggal 10 oleh rahmat sing Gusti Allah puasa men tanggal 11 tanggal 20 oleh ampunan sing Gusti Allah maghfirah sing Gusti Allah sing tanggal salikur ta'am oleh idkul minan nar pembebasan saking
neraka. Sama kok akhir lail Ramadan ya lahu. Akhir di Ramadan Gusti bakal ngapura kabeh manusia kang ngapane puasa. Ora hati-hati sapa-sapa niku puasa kita terima. Sebab anak wanita ana hadis man shoma ramadhana iman wa ihtisaban ghufur lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sapa sing puasa Ramadan atas iman karena Allah diampura dosanya. Ana mani hadis saja kang rubba iblis rida misabihi ilal juwal atas. Berapa banyak wong kang puasa orang dia apa dia malah wong gak marah-marah alhamdulillah. Bukan puasa tapi ketika dia itu maka ganjaran apa puasa. Karena puasa melakukan hal kang batalaken ganjaran puasa. Jadi ada hal-hal kang batalaken puasa, ada hal-hal kang batalaken ganjarane puasa. Puasa sah dadi cuma ganjarane. Alhamdulillah. Wa talabtulan ulati surwa talabtan al-jawaza igliwat. Al-jawaza igliwat ayil murur tegasiriwat. Ayil murur tegas ala surat ing atas dalan kuat fi udhiyatin ing dalam korban. Tegese cari korban ka anggo numpak si korban anggo liwat. Isun mulati liwat kasrat lawan korban. Fi arasre fi udhiyatin dalam korban fa wajatuhu maka nemu isun ing liwat. Sedekati ing dalam sedekah ternyata diketemukan bisa lewat siratal mustaqim dengan sedekah. Zakar terus sepasi maksudi anna sawaba sedekah satu uning ganjaran sedekah iku kom satu arba'in 5 pernah. Ganjaran sedekah iku ada 5 pernah. Wahidah dikasih iku bi asyratin kelawan 10. Sedekah siji ganjaran 10. Wa ya uti sedekah ati asyra iku ala sahih jismi ing atase wong waras awake. Ada sedekah niku wong waras awake. Ala sing atase wong waras awake sedekah ning gone sapa bae wong sehat iku sedekah iku ganjaran 10. Anamani wa wahid lan kasiji iku bintis ina lawan 90. Oli 90. Ganjar mau sedekah siji bayarnya sama apa? Wa yatisin iku akma ing atase wong kang buta, wong kang picek, wal mubtala kang dicoba. Ketika sedekah wong pikaton, wong picek atau lagi kena musibah, maka ganjar sejen maning. Tisin oli 90. Padahal sedekah kalau sedekah 10 kuning wong waras wong biasa, oli 1.000. Sedekah wong picek, wong kang dicoba lagi kena ujian, kena cobaan, oli 10 bisa 100. Bila tentu samulai wa wahidun tukang siji ku binti semi'atin lawan 100. Ana mau 100 wa yang uti sedekah kang 100 wa itu 100 iku ala di qarabatin ing atase wong kang jadi sedulur berapa mustajin kang yang butuh lagi butuh. Ganjaran gede maning sedekah ning sedulure kang sedulur lagi butuh. Ketika sedulur lagi butuh kita sedekah iku ganjarannya sampai 100 dikelam. Ana maning wa wahidatun kang siji ku bi'ati alfin kelawan 100.000. 100.000 kanggo sapa? Wa itu sedekah 1000 iku ala abain ing atase wong tuwa loro. Sedekah ning wong tuane butuh disedekah kebutuhan butuh sedekah ning wong tuwa. Maka bi'ati alfin 100.000 ganjaran. Wa wahidat kang siji maning bintis ati bi'ati alfin kelawan 100.000 ana misalkan 100. Wa wahidat sing bintis ati bi'ati alfin kelawan 100.000 kanggo sapa sing balas 100.000. Wa dasaiku ala alim dengan alim au faqihin atau al faqihin atau faqihin ada faqihin sedang faqihin wa dikelebrain lo dibandingin kok ambilin apa kita ya sedang faqihin ganjarannya 100.000 ya ambil 20.000 punya faqihin kanggo wong alim kaum faqih dikelane ganjarane 100.000 kanggo wong tua 100.000
kanggo sedulur 100, kanggo lagi nang ujian lan coba 50, kanggo biasa sedekah besarian 10 iki ganjaran sedekah tikel-tikel. Dalam siapa kang di sedekah. Wa tolak tulan mulati isun an najata ing slamet, dengan selamat minan neraka fil mubahat dalam perkara kang menang. Fi dari atas dalam merkoleh kang mubahat. Wa tolak tulan mulati isun an najasata ing keselamat ing selamat minan neraka. Ai jahannam ta jahannam fil mubahat ing dalam kang perkara kang menang. Ai bisa kaidanya ai fi dari atas dalam merkoleh kang mubahat. Bahwa jatuha maka nemu isun ing najat ing selamat fi tarkis syahawati dalam ninggal kepengenan. Ternyata keselamatan itu bisa ditemukan ketika kita ninggal keinginan. Qala atika sahabat Sulaiman ad-Darani li an atruka karena kita ninggal isun min asya'i makan sore isun lukmatan ing sakulukan iku habbu luwih seneng ilaya marisun min an aku menyintang lakon isun al-laila dalam sawengi ila akhir akhir bengi. Sing tangi isun min an aku menyintang tangi isun al-laila dalam bengi ila akhir bengi. Isun ninggal mangan sore, makan malam iku lebih senang ketimbang kita tangi bengi sampai akhir. Malah kang iki dalam rangka tarkus syahwat ninggal kepengen dicegah. Wa talabtu lan mulati sun hubballahi ta'ala ing demen Gusti Allah fit dunya ai bitar kata saya meninggal dunya wa wajadtuhu maka nemu isuhu ihabbullah fi dzikrillah ta'ala menutur zikir Allah mulati demen Allah diketemukan lawan kita zikir mari Allah. Qala andika sepanjang alaihi salam adzikru uti zikir iku khair bagus minas sedekah wa dzikir iku khair bagus minas siyam saking puasa. Zikir lebih baik daripada sedekah, zikir lebih baik daripada puasa. Riwayat hadis dan sunnah puasa sunnah, sedekah sunnah. Riwayat hadis sahabat Syekh an Abi Hurairah wal makna uti mana wal makna zikrullah uti zikir Allah binahwi tahlilin lawas pada ucap tahlil la ilaha illallah wa tasbihin lan tasbih subhanallah wa tahmidin lan alhamdulillah iku khairun lebih bagus min shadaqatin nafli saking sedekah sunnah wa dzikir iku aksali akhir apa thawaban ganjarane wa qul manfaat min siyam sing puasa wa qala bulan mulati sudah alafiyatan selamat minal fil majami dalam kumpulan wa qala bulan mulati sun alafiyatan selamat fil majami dalam kumpulan aib mujami nas daga sekumpulan manusia wa wajatu maka nemu sun ing selamat bil uzlati dalam uzlah menyendiri uzlah qala daga sekumpulan syairi apa uzlahu wal uzlatu utawi adna uzlah fil haqiqati ing dalam senyatane iku iktizal khusalil madmumati misah pekerti iku iktizal khusalil misah pro pekerti al madmumati kang den cacat kang den cela pengertian usulnya ora dheweka tapi ini ninggalakan perkara-perkara dicela. Akhlak itu akhlakul karimah ana akhlakul madmumah. Akhlakul karim akhlak yang bagus, akhlakul madmum akhlak yang tercela. Ketika orang mampu meninggalkan akhlakul madmumah, itu berarti uzlah. Dia akhlak madmumah sombong, kemudian dia itu wa taksiru maqati mili. Kita dari sifat maring danti biro sifat. Lalitana ora kana ngadoi an autoni lai tanai ora kana ngadoi an autoni saking rumah usah ora kok ganti nang suka dewekan di kono sedejana wong menang beni kene pada ngumpul para manusia tapi dia memang meninggalkan perkara kang dicela itu yang uslah ditori luang marle gunung dewekan nyepi di kana ning alas dewekan qala ba'an ad-daqqa rahimahullah ta'ala
ilbas nganggo sira ma'an nasar terusa ma ing barayal bisuna nganggo sepenas ilbas nganggo sira ma'an nasar terusa ma ing barayal bisuna nganggo sepenas wa tanawal lan marpole sira bimas ing baraya kula nganggo sepenas wal farid lan dewa sepenas bisri lan rahasia ruk sira anggo pakaian kaya pakaian yang umum saja umumnya orang sok kudu jubah orang sok kudu gamis noni undang-undang pakai sebagai manusia umum bae ilbas nganggo mana si mayil bisuna nganggo pakaian pada orang pakaian manusia pada orang umum pada batu-batu biasa bae toli watana wal mayakun mamana apa suka pada umum mamane orang sok mamane sate kesempok bae ini sebagian makan pada orang tapi ijena dewe kana ambisi tapi dewe kana tentang rahasia apa masalah tentang lampon hal fakta tentang pakaian bergaul kalau ya biasa pakaian yang biasa pakai apa pada umumnya masyarakat kemudian makannya biasa makan pada umumnya masyarakat cuman anak dirahasiakan anak akan dewe kana rasa yaitu meninggalkan perbuatan yang tercela kalau sudah dikutu-kutu kudu-kudu sudah kudu dewek. Jadi ada bahasa khol tukrom bahkan bisa terkenal. Kadang pakainya sarung nganggone jubah. Singde ya bener. Biasa bae makan gak biasa umum kayak kok. Pakaian biasa kayak kok, mangan biasa kayak umum kayak kok. Taiwan farid lan dewek kana sira am sakinas disri lawan hati rahasia pikiran hati-hati. Disri kan hati. Hati kamu menyendiri dua zikrullah, dua anak bacaan kang zikir karo Gusti Allah, kang takor karo Gusti Allah, tinggalkan sebab-sebab rumah. Lom kamar iman itu ya, hakada iman paling hati. Wa talabdulan mulati sunurul qalbi ing padangan hati bil mawaidi illa bitutur. Wa qiraatul Qur'an maca Qur'an. Wa wajadtuhu maka nemu isun ing padang ati fitawa fitafakkur illa mikir-mikir fi ati makhluk lagi dalam gedene aku makhluk Allah wa kana itu jalan rusak dunia wa wal akhirat lan pakai gue sibuk ke pakai akhirat wa sairi umurihima lan sekarine biro perkara dunia lan akhirat wa taksir nafsi lan pakai manusia wa tahdi bihalan bersiapkan hati wa hamlihalan lan muatakan betahakan hati an istiqomah mikir tentang bagaimana agama Gusti Allah dunia bakal usah ko akhirat makene pepeke hati kita makene lan muatakan lawan istiqomah pun amale mampu jalanakan mampu bentahakan muatakan istiqomah dan Allah wa bil wal buka ila nangis apa waktu sahur nangis waktu sahur qala subhanahu ulama wa qaftu leran isu ala abidin ingata ahli ibadah wa tewa kali ahli ibadah yabki lagi nangis Hamzah begitu nangis waktu nangis kenapa jatuh bergurayaan wajah saya di mana punya nangis kerja rambianyar nangis begitu tesau begitu senang aku jangan nangis tuh kerja rambianyar nangis sahur nangis apa waqtu leren isun ala abidin ing atase ahli ibadah wa ta'ala yabki lagi nangis fakul tu bang ucap isun mimma itu sakit mimma sakit apa mimma itu siapa kau nangis sampai nangis nang apa fakola makajab sama si abid rawatun anak ketakutan fakol rawatun ketakutan putih yajiduha kamu ing kau ketakutan sobal khaifun kamu tubuh kabeh isun putih kalau pada putih pada kabeh fi qulubihim ing lam adna khaifun fakultu maka matri sudah bari abid wa mar'a wa kafarat ketakutan apa sehingga pada ketika menemukan pada ketika apa ketakutan apa kalau jauh abid
ra'atun nidai ketakutan undang-undang bil urdi kelawan di pento akan dijelasakan amalan dikatakan amalan Allah Ta'ala atas Gusti Allah Ta'ala isu ketakutan kekuatan diundang maju didengarkan amal perbuatan ketakutan apa ketakutan kekuatan amal perbuatannya diundang maju didengarkan amal selama di dunia wal maqala turabi te maqala kang papat al-wal isyrarong kudu iku koran jika Ibnu Abbas sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa fi qouli ta'ala wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatammahun. Sahabat Abdullah bin Abbas itu sahabat kanjeng Nabi kang termasuk sahabat kang alim ahli tafsir. Abdullah bin Abbas ahli tafsir. Bahkan Abdullah bin Mas'ud ahli fikih. Sahabat ahli fikih sandaran sahabat Abdullah bin Mas'ud. Bahkan tafsir biasanya sahabat Abdullah bin Abbas. Sahabat Ibnu Abbas fi qouli tafsiri fi qouli ta'ala wa idza ta'ala nalikana nyoba Ibrahim sapa rabbuhu pangaran Ibrahim bi kalimatin kelawan kalimat fatamahunna maka nyempurnakan sapa Ibrahim ing kalimat ketika Gusti Allah nyoba Nabi Ibrahim bisa menyempurnakan qala jawab ucap sapa Ibnu Abbas ala tafsir dari tafsir ayat aslu khisarin uti 10 minasati sunnah ana 10 saking sunnah ay tariqat tariqat syariat tiga syariat khamsun dalil mengkufirasi dalam das sirah wa khamsun mengkufil badan badan wa amal khamsun kalima Allah diproskan dalam das iku bahaya mati khamsun iku siwakan sunnah syariat siwakan wal madatulan kamu kecuali puasa makruh siwakan ketika wis jawalus samsi bakal wis licin srengenge makruh wong puasa siwakan kenapa karena kanjeng Nabi dawuh khulufu fa bisaqi atyabu indallahi bil miski bacine cangkeme wong puasa iku mung Gusti Allah luwih ketimbang minyak misik padahal wong puasa mamune bacin tapi jadi Gusti Allah iku atyabu minal miskin luwih bang ketimbang minyak misik. Apa rahasiane ambilan ketika orang cangkeme mampu kan ngobrol karo wong isin karena cangkeme mampu ya wis aja ngobrol karo wong ngobrol apa zikir ke Gusti Allah bae maca Quran bae meneng bae niku zikir ora usah jalan-jalan harus metu-metu. Nah iku arane kenapa cangkeme bacin ambil isin sehingga jadi oleh lebih wangi ketimbang minyak misik. Ambil puasa aja mandani aja penting orang aja mau karo aja kalau ya kan pada bacin kita baca hayu ngobrol terus ya beda sama bacin tidak boleh membacinkan. Tapi justru kamu tidak apa saja nak kamu dikruso. Akhirnya apa? Ambil aja bacin, ayo ngaju curi ke gawak es, gawak utut ngobrol di pinggir tampur, pada ini ungkas pada gawak utut kan, kamu boleh tak ngaju curi kan kamu? Ngaju curi kan, gak masa kamu jadi bom dulu seorang puasa di gawak nyangkik es nyangkik utut, golongan perjurikan mas. Apa juri? Barang katanya juri kita bang. Apa juri kok? Nah ada cerita. Setan. Burung juriku. Apa juriku? Ngaji juri katanya. Jadi ngaji juri karena yang nggak bawa es, nggak bawa utut, bahkan kayak mau sasar kan. Dorong yang tanggung kayak yang tadi maghrib kan. Yang esnya di ngarepan, utut dikocaki. Ya juri gitu apa? Malah udah mau puasa. Siwakan wal madmadatu dan kakemu wal istinsyaku dan ngisep banyu irung wa khusus syaribi lan nyukur kumis wal halqu lan cukur iku syariat artinya syariat Nabi Ibrahim kang terus dituduhaken kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tabi millata Ibrahim Hanifah wa ma kana musyrikin. Ikuti apa kamu diperintahkan di Nabi Ibrahim. Antara resiko akan kamu istinsab yang berkumis cukur. Wa ma khamsuna kalima iku alat bil badan faya mutri badan iku nakul ibdi babuti rambut kelek. Komen wa taqlat lan juk potong kuku wa harful atilan wahakul anak dan nyukur bulu kempung wal hitana sunat wal istinjau dan cewek iku hal-hal kang ibadah kang syariat Nabi Ibrahim diterusakan di kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nadhu ba'dahu subhaqal wallahu a'lam. Apa